Ayo apik iki. Putri Solo. Putri Solo. Ayo ngono. Ayo nggih. Seger ki mau kepenak ya, Truk. Ha iya, wah luar biasa. Isih kurang sak lakon, Gong. Apa? Wisanggeni ratu. Wah, iki mau nembe lahir jadi engko ratu. Ha iya. Santai wae ra perlu kesusu. Isih sore. Ya. Jam piro? 10:30. Ora senengane. Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Truk. Aku sak kanca kerep resah ngopo ya ditangkepne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Iya. Aku diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Apik. Iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri? Ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk. Loro jire nem jiloro ora gending. Tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh bute mung nonton bakul. Momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng. Ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne klening iki ana. Aku gur klenengan tok aku. Iki ada hari tanpa klenengan teko wayangan taluwun mboten seneng. Anggere klenengan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kong omah ditekati. Dadi pamane tontonen upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya, heeh. Ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembur, ora apa-apa, kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau, sing beda-beda kuwi mau, inti sarine padha kabeh. Ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. Lah kuwi. Ah elok ya, Bang. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad, Truk. Iya, heeh. Nganti seprene Nadiato mbiyen enek teknologi layar tancap. Iya. Wis isih cilik. Sing disetel filme Rhoma Irama. Judi, judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Heeh. Musuh karo apa ki jenenge kelelawar kae. Iya, karo londo-londo kaya overdom Joko Sembung ngono kae. Engko saya bengi terus ganti filme Jet Li. Iya. Jet Li apa? Mejet ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetel ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen, heeh. Layar tancap kukup ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji ombo ngono kae. Setel kuwi film apa wae enek. Iya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campur sari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu. Ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Iya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wasing wigati. Wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumrambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Lah, yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padhang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng, yen nyambut gawe tini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah, yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah, anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono Truk. Nggih, ngoten niku. Ela-elo. Ela-elo. Heeh. Mbak Trihastuti sik. Ayo. Lek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumahsaku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti iki kuwi minir ora pales, minir. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo